iki awake guys nek sore ngene iki rasane iki rengkeng-rengkeng pating crekot loro kabeh wis tapi dhisik wis bar ngombe wedang jahe guys rasane yo angel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam yo guys. Iki dhisik ceritanya ini loh guys. Iki kan paketan iki teko. Iki baru datang paketan iki. Paketan opo? Penasaran nih guys. Iki sing numbasno iki Pak Su. Ayo di unboxing. Kok abut ngono. Ya unboxing yuk guys. Oh di sini. Udah nih saya gak. Ini memang. Lo abot loh. Salam pupil. Dan tenang, mantap nanti. Ini adalah celana sepatu boot kanggo tandur guys. Pak Suwi scroll TikTok dan delalai itu kok enak sepatu boot model dinggoning sawah. Ben sikile aman dari keong, terus tertusuk-tusuk apa itu cangkang keong, terus kayu-kayu, terus apa soalnya kaki edesih ki wis rojah-rajah kabeh guys. Ki sing kecokrok kene mau yo ngono bleweh wis mbah pokoke lah. Ya muga-muga engko ditumbasno sepatu iki. Nek ketoke wabot iki kuat mundur apa ora ya kok wabot iki. Mbah orang dijajal kok. Ya lemes enak guys lho untuk. Tapi ini kan aman. Jadi ini modelnya ini sing celana. Aman tapi ambune kok bliur aku ya. Iki cara digone banyunan iki betah apa ora? Sumu apa ora ngono lho. Model iki celana gitu sing koloran. Tetapi nek tapine iki nek kudu pipis, pine gak dicoplok bloh ya. Iki kan ora kain ya, guys. Biasane nek wong ning sawah iki nek koncone akeh ya, kadang kan kene tandur, kedukan kene terus sing kedukan kene wong Daud. Daud ki wong lanang-lanang bapak-bapak, guys. Lah nek kudu pipis ku nek gak langsung doprok ning tengah kedukan kan ya saru coplok-coplok ngene nggih. Lah iki nek kolore pun. Nek gak dicoplok ya nek kudu pipis ya malah babar pisan. Kan ora kain. Kaine kaya kain jas hujan. Walah muanes tenan Mas kaine. Tapi ambune kok bau kaya iki. Ditumbasno sing ukuran 38. Tak jajale ya, guys. Jajale. Lelah. Betul sih. Iya. Terus tak jajale guys. Alhamdulillah guys. Entuke mbahno Pak Suwi. Apa sing nepono kowe dhewe kok. Lho sing nutul sapa? Sing nutul ndeke ngono rek so aku sing lho Mak, sepatu ning sikil aman, terkendali ora kena keong ora kena apa lho. Wong iki terima karek iya lah sing bayari sapa ki Mang? Ya bayari dipotong sesuk. Kok iso. Lah aku nek rambut dono apa ya ora. Ya guys, tapi alhamdulillah pas. Ketoke kok ya penak, nyaman. Guys. Yes, aman, ra wedi kena apa tapi yo petelane lah nek nemok kaya sing kaya Mang, tapi ya aman. Ya tapi mundur iki kaboten ora. Lho, ora iki wong kuwi ndeke kena ndut ora kelet. Oh, lunyuk ya, Bapak. Timbangane katok-katok sing biasa kok celanaku kan modele guys ya tandur ki nek kene banyune, banyu terima nyemek-nyemek sat ngono kae terus winae gembel ning sikil gembel celanane dhisik kok mlotrok teko totok kene. Wis kaboten diganduli
ndut modele. Kene kan iki bentuke kolor. Piye penak tenan iki. Kolor. Tapi yo terus sumuke tok lho Bapak. Sumuk ora ngono lho. Oh. Ora ngono. Iki tak polno iki kolore wong gede iki. Lah nek kalau ngono ngene iki tak pasno ngene. Kene ne lodo ngene. Sapa-apa malah yo. Ora apa. Rombongane desa engko nek pengen asline do tuku Lah iki lho ning sikil ya resik. Ya ra Kuku yo teles. aman. Kukune desa iki rupane jan tenan kaya jamuran kuku jumpulan sikil. Iki tak tokono obat kok. Apa kuwi online kuwi sing kanggo kuku jamuran kuwi wis dekane piro ya regane iki piro ngono aku ya lali. Ya gawe nganu status. Iya, kan gawe status iki lho guys ya Allah Gusti. Jan kita yuk enteng iki Mas kowe Enak wong karet. ukuran 38 iki kakek dhewe kan tek serandal, tek sepatu, tek opo iki 38 iki. Oh enak. Iki Mas salam pur. Cocok kayak wes salam. Dilanjutno sesuk nah ya, guys. Iki sesuk iki langsung tak anyari, guys. Langsung tak anyari tak nggo tandur lah jan menyalat tenan jos jis. Kan pengen bature dhewe iki. Dilanjut sih. Sesuk dilanjut ya. Tak anyarane sesuk Disotek. pokoknya disyuting. Sapa nyuting? Wong sampean Daud. Nah, lah isih esuk engko kan. Daud jam piro? Oh iya nek cek isu. Lan delok sapi barang kok. Alah, Semayang delok sapi. tapi ya sak kobere ndek lah. Ya tapi isu ku dinteni. Ya nek Iya, bar nyuting sedelok nyuting sampai jam piro. Oke, guys. Sip. Alhamdulillah ya, saya persiapan karo ngeplok lepet tak nggo sarapan sik soalnya kok HP niki gak tak gowo guys kan cedak eta omahe dhewe kono kok ben dikirim Dinda karo gowo HP sepatune langsung tak anyari guys langsung tak anyari ya ini mantes pokoknya ini sarapan karo mlaku nang dalan ya apa ya? Iya kan? Aku kan dikirim anakku nang gubuk kono kok anggenah iki. Segane kan di kayak kene iki. Karek kowe lha kon. Lah kok dinjang gawane rono? Apa engko dijiko? Kono tukok endi? Engko dijiko semut engko. Apa sarapan ning omah kene? Ya ya engko dirubung semut engko ning kono. Ya pokon go ngidul kok. Ya kok Ning kono dirubung semut Kak emperek Jani ya. Kak Malik Jani, engko mah njukuk nek aduan. Iya. Kene bilang kidulnya Kak Adu. Ya ora. Abo ndi sing asli? Abo sik. Oh gak sing waris sing ngakoni kok kidul sik. Lah kok ngalah ngalor adek. Ya dikek kene lah, bontote lah. Yo wis ayo ndang sekarang. Nek kene salah sitok sase. Dinda. Kayak omah kene lho, Mbah. Kene Mbah. Dinda go apa nggen gak abot? Iya lah. Ya. Nggih. Dinda. Kok bontote Mbah? Iya nek jaman. Iya. Barang adeke. Ora tak pati iki Pak. Kene kayak meja kene lho, Mbah. Kayak mah duri kene. Kok sungu ya Mas kayak mangguri? Kayak guri ya. Nek dusune Pak Agus Mbah. Iki gorong botol apa? Ala sak botol rung kudu ngombe nek esuk. Wis. Kene Mbah timbangane. Ben diusunge anu Pak Agus kok ngguri. Yo. Kok men dipur yo ngirim mantan dinda. Kowe nek nggo sepatu le. Sepatu celana Mbah. Enggak tahu. Makasih guys. Guys, giyup guys, giyup. Entuk telung kedok. Burungane 750.
Wis bar, alhamdulillah. Sok do liwat kono yo rekeket gedene sakmene lho. Ini di. Iku terong kok lor mbok soplak sampul. Loh, dek esuk liwat kono. Lah kowe lewat ndi peteng ra lewat kono lho. Ora wong tuwek jani. Walah Ora iya. ngarah le. Lah ndik Kudu ngimula. omah ngomongi, Dik. Lah ndik ngimula kok lewat kono kowe. Tapi aku ramet nyampluk sing kuwi iki aku nggo etan iki langsung rene. Kok nyampluki terong. Walah kowe gila. Lah mbok guak wis saiki. Wah omah aku ra wani. Leren mangan iki sing Mbah Dok karo dhisik iki mulih, guys. Tapi sing papat ki ning gubuk kaya kono. Dijak rene moh ning kene malah ngadem sebribit ning ngono panase selet-selet tok jak ning omah kok emoh. Wis karek ngalah Mbah Supari. Wis Pak Yudi. Mbah Suparti, Pak Yudi kira ngonek winehe. Lah mbak aku ngene wong berpinggo ngalahne Pak Yudi rek. Lah dereng Yes, alhamdulillah saiki pe makan siang karo layah-layah dhisik. Soale sik jam 1. Panas e jan. Lah. Ayo sing omah seneng panas dengan ora-ora Malah pindah. Kon kono paketan gak budal. Kon nyutengno ning kono kok ngono gak budal. wong iki, tapi iki jere kudune kok paketan internet kuwi nek omongi. Lah ora iki wong tak delok kok TikTok gak kena ngono tok ya. Tak ono paling. Lah ya jerene Pak Yudha iki bener Pak usaha kayak dipaketno tapi iki nganu kudune duwe paketan sing Mangan ya. Iki ceritane iki nganu, Guys. Tandur tapi iki mbontot dhewe. Nggone nek waris lha ora ndek bojo iki. Ora ana sing masak. Nggone adike Pak Su kan guys sing bojone apa kuwi? Bojone metu ka omah. Dadine do mbontot dhewe-dhewe. Bedas saya cah. Oh iya semute aki Dok. Semute aki ya ning kene sembribite kok ngene dicari nek domah. Kalau ndak kuwi malah kuwi iki. Kabare nang karo tadi juga yo. Iya. Kuwi Pak kuwi ngene. Rupane sampe untuk telung kedok, tapi sanggane teng iki ya Dok timbang iki ya. Iki bener telung kedok tapi ya ini wis bar. Iki engko karek sak kedok neh tapi beda wong, guys. Maksudnya beda kanu beda. Beda sing di sawah. Tuwek wis buat tadi. Ambek kami tuwek anu berengane tuwek. Mari yo tuwek aku. Ya yo, tadi temek itu. Kami tuwek aku kok. Sing tak ini piye ya Dok? Ya semute aki, Dek. Minta apa? Kerupuk Dok. Sayur, nggih, minta sayur. Alah, panas kok koyo Bener ngene. Dek. Panas. Bos, anu ya, Bor, paku. Dong serada gembel kayak ngade ngelawang bidai kok iki kan aku. Ayo, makan. Walah bisa batu pinter. Iki dhewe mbek Dok Dek. Enggak apa-apa. Alah, ya Allah. Tak saring sih. Orang apa jegurne langsung kok. Wegel rek. Sedoke desa kae kita ngone mama. Kok iso kena Untuk patang kedok guys iki mau. Patang kedok terus dilakoni tapi sing sak kedok. Iki agek jam 1 kok jam-jam 3 ngene ndraya rampung. Muga-muga aja udan budhuk kaya ndek sore kae, muga-muga terang. mama. Akan ndi keren kuku. Iki lho. Nek kae sendoke doke gurine tak ngene. Sendoke. Dulu ku mama. Wis mamse ya sa. Lesu. Heh? Iku des. Oke,
Jedrang apa kluweh. Coba susah aja delok. Apa sampai budal dong? Mbak, entak ya? Cuma aja. Saya bermangan. Kelambine kuning iki sapa? Ndak pas kimen ya? Ya ndak dikaki aja. Untung dia terlibat. Kono ngene Mbah Jani. Aku boleh ngakare kok kok pas aku bilang tak kena panas gitu tak kena. Ngakare yo. Sing arep pas lawang. Ana mbok mang memang tenang jero kaya. Loh. Kali mama. Ini kono malah ngene puan nek kok mbah. Ngene tok nganggo silir. Wis ngadeg ke sapa? Walah Mbah Tas kebyur sumur. Kon laran ning kene karo buk-buke domoh kae. Wis. Makan siang, guys. Ki mang ceritane tandur. Entuk telur kedok burungan 750. Alhamdulillah wis rampung jam 1. Terus iki engko dilanjut nggone wong liya neh sik sak kedok. Aja ngono adek ndek rene. Ndek rene. Laran makan siang. Untunge kok cedhak omah. Panasen lereng gebyur ning sumur yang teles kabeh. Jope iki ya. Sesuk enek, Selasa enek. Rebo enek, Kemis enek, Singgung enek Jumat. Jadi lanjut terus ya guys. Guys, alhamdulillah guys, jam 4 akhirnya selesai. Cek do mam. Ya, nah tega. Makan dulu. Ada wis coba. Ada ini dua aku sih makan. Teng. Urap kenikir, Mbah Su nek masak diurapno kenikir. Wes ayo nang dindum. Dum-duman dhuwit iki lho, ala 3 ponto. Anak terang bilik lho, nek ben kerdil. Yang terong? Anak terang. Malah sebenarnya nggak aku nih blongot. Aku nih Coba kan iso kana bekel. Kene lho. Kene di bawah anak ini lho to. Mbah, kuwi ngerono, Mbah. Kene esuk nunggu tak. Dua perut tenanan nih rasanya kok. Lah nek Inggris tetep buka. Aku mau kayak heran gitu. Ayo kemana di paling kaderan. Iya. Ya randra umum sama. Ya umur deh. Cuma aku dulu itu rokas pocong. Apa lah harus bikin. Ya aku pokoknya kalau jauh teh itu aku. Ngomong ngomongnya. Bangin bae Pak. Ya aku jauh lagi ke gunung Jawa. Ini ada dua ini. Saya nawangnya udah aku uang. Kenapa nih?
Kamu bahasa atas lah kowe atas lah aku. Anak ini senengannya perong gitu. Ini kapan tinggal kok nak esok kan goreng. Aku udah pernah bilang empuk. Mau tekan melak kepawan aku yo nek tak tutu ya Van. Gua bilang itu ini nanti berapa banyak. Oke, kain ini barang juga ya. Mek tak ndek tambah memang bahasa kuwe wis kemeras bas kuwe melok mek. Kamu juga gitu lah pokoknya. Takut, dari nanti aku ya pemujang, itu boleh cukup ah. Aku mati sejak kamu. Saya tuh pasti mek. Kain yang kuwi video balik. Wes, coba nih kabeh sepi kok kuwi san. Lu mati Pak. Apa? Ini rambutnya Supati. Kita ini bawa mobil diri kok apa ikan pilih gak dijanji. Walah Coba adoh. ngomong ke Bu ibu kok kono Bu teko kene Kak. Ya bisa mobil kok ono apa. Ini kan melok kamu, Mbak. Kuwi jangan saya sitok, Mbak. Jangan saya sitok. Lho Kak Gimen. Mbak Mi, guys. Mangan. Enggak, aku gue enggak. Peteng. Sing padang iki sing ndi iki? Mamak pong, rene melok mam. Berarti rak diuang ya. Jangan denang lu. Nak piye, Mbak? Bawa wong bablas. Ayo. Pak Aju kan kan naik sampai sana, naik sampai dok ya. Apa nih jadi jam sana ada? Ada apa boleh apa? Tino mana yang berapa? Yang telu. Ya, ya. Yang pasar rumah. Aku tak harapan. Aku harapan. Aku tak kata. Piye kok iki aku tak ngebel Rantini? Ya. Tak telepon Tin, jegurne apa ora? Kampung Cek Yaene. Lah ya. Wes ayo pindah lagi guys, wis jam 4 lho padahal. Pindah neh. Yo semangat yo. Pantang menyerah. Kelerku tak gowo apa ora kok? Keler? Dari kamu gawa ki. Apa piye kowe nek kamu bawa? Lah iya. Lah kabeh baca abang kok kowe. Lah iya aku terus piye montorku barang iki nek bojoku gak mulih. Tak telpone astagfirullah Pat kesel Pat. Tak nggo motor sak selenteran. Wis pindah neh guys, pokoknya gaspol iki. Lah nek gak ngono sesuk wis ngejar target neh. Sesuk wis entuk ndek-ndekan neh. Dadine yo tak mulih no portal tak gini kayak gini. Dek bayari nganu Dek iki mek dhuwit kuning ini 20.000. Nggih. Kok 8 karek 7 ngono lho, Din. Heh, bayari kuwi lho sepatu pruk. Lho, lah nek kene rek
Sing 20 rek enek hitungane kok bingung aku. Iki guys, tandure pindah ning nguri warung. Tapi mbok dinyangkut piro. Walah, pokoknya timbal ping 4, guys. Cek semangat, gaspol. Golek duit. Aku sing manges unduran iki. Ini ndum-nduman dhek kok kurang atus, Mas. 250. Oh. Tur mah 300, 200, 70 kuwi. Mah 280. Kok rasane Kok sitok ndek iki ambek iki manggas. Mah untuk 300. nek awake Apa kono? Ono-ononya. Ki wong piro? Telu. 50 engko gak. Lumayan. Foto duiten. Foto duiten anak ngene kok. Ngene boyoke wis dicekel ya lho padahal iki mang. Telu. Boy-boy, Mbak. Dorongane 50, boy-boy 50 piye? Loro ki ajane. Hah? Pedhot ping 4. Lah, iya le. Apa? Are kon kita. Alah, telulah. Alah, Lah watuk sing tukang syuting. kok iso? Gaspol yo, guys. Pokoke ijek rino, pokoke jangan ijek ketok ngene. Enak wong ngakon yo. Lah sesuk yo wis nimbal neh. Pas sakmene kok, lah sakmene kok ngono. Alah ngantek 5 banget, ngantek sore lah. Gak gelem. Wis gak apa-apa, 50 dindem 3 15.000. Untuk 16.000 ki kok. Sikilku kena nganu Mas Keong. Lonone apa digenteni waris kok? Iya, gelem. Tak ngono. Piro yo regane? Alah 200.000 yo cek anyar gres aku ngono. 200 aku. Nggih, ya karek ngene nggo papa plaktor. Lah ya. Wis tak gathoke nggo motor kok yo ngono. Lah sikile sedeng. 3-8 terus ding wong kacek sithik tak nggo lodo kok. Heeh. Dijek menes bange. Kena. Gue lah. Pak, ana kok rene, Pak. Oh, nah. Oh, lore. Aku tiga. Samprok malah pegel diambut yo sikil tikus jabapan. Aku ngono nek enak kok ngape melok tuku. Lah gitu yo. Nggo nyemplung isane. Lah ketoke yo menas ini. Tare digo plaktor kuwi lho penak. Iya gak anyep dan Apa tak borong dhewe tak antuk luaran kok, Bu. Lah iki bekas kenendut kae apa? iki mah banyu anu gawe enak. Beles ae yo. Wis ngono ya guys, wis dilanjut lah iki terus ngelakon tanduh. Ini pinggir jalan guys. Ini yang pinggir jalan ya pinggir rumah. Ini berarti nembal ping 3 guys.
Kontane ya wis ngene iki, guys. Tandur kerja tandur. Gajine ora enak. Kak. Iki yo, kak parang es. Gak suka. Alah dijine dadi mut kabeh. Gak pareng ya. Alah, mak, peh rupane sik kok ngene iki lho. Alah, mak. Guys. Atik persis wong Afrika. Persis pokoke. Wis gawanane ngene iki. Rupane kaya ngene. Alah, wis petualang golek manuk-manuk, golek ula, golek ngono kae. Jan setengah 6 baru pulang. Telu munduran, wong telu dikei 60.000. Dadi oman 20.000-an. Mas dino ngono kayane ngono Mas 300.000. Masyaallah. Heeh. Wah, akeh men. Oh, di akeh. Ya kek wong gone ares saya borongane 750. Ini Parwito niki 600. Nah, rong dino. Engko dibagi rong dino ki entuk dhuwit 300.000. Wes nyala. Ya, kira Kak kopi bro Kak. Saya nyuwun mamak saya sak serupan. Lho, iki entuke mamak. Nyuwun sik mamak sik. Entuke mamak kuwi sithik. Pitik endi pitik? Alah, Turu mati, balik iki ya. mati. Keloloten. Pitik gak mbok kurungi ya, Mas. Alah ora usah ngono pitik Mas. Matane pitik terus kok hukum nembak. Pitike gak mbok mandeni, Mas. Enggak. Oke mandi ya, Din. Engko ngenteni aku kesuwen. Mandi sik. Enak. Enak apa gak? Sedap. Wis ah. Ya SS sinten? SS sapa? SS sapa kuwi kakak apa mama? Ndak melok njait ya. Besok sampean. Kocake kulo ra entuk wong kok iso jahit, sing dijahit apaan? Nek ora yo ora, montore kan aku tak gowo. Gonyetku. Yo ora ngono yo. Alhamdulillah Pak Sumantuk bancaan, guys. Dek ayo unboxing, Din. Kowe lah apa iki? Hah? Tidak? Unboxing berkat. Alah iki entuk dhewe, Mas. Gak leren. Walah aku ngantek mulai pe magrib, Mang. Iya ning bulaan. Lana. Laren. Walah rasane Mas awakku puinuke. Iya. Lah nimbal ping 4 iki. Hah? Sedina ku nimbal ping 4. Istri sik kurang, golek wong neh. Sri sapa? Rasmen. Lah aku nyekel nyekel Mbah Awet karo ngene wong bulaan. Aku ora kenal ya. Lah ya udan kok ngene, Mas. Kok gue man. Lah piye iki? Ayo. Mang langsung ngaji langsung ngono. Heh? Ngaji kiras kondangan ngono Pak. Ayo. Iya ya. Alalah Mas ngrasakno buthunge pentang tak pentang tak nganu jujurno. Gel.
Iki lho Des sing bancaan iki. Omah lor nggone Mas Arif. Iki 1000 harinya Mbak Davina. Ninggal Dek, guys. Ninggale kuwi sakit nggih. Umur 14 tahun, kelas 2 SMP. Meninggal dunia, terus iki baru 1000 harinya. Alah ya Allah Gusti, awake. Tak unboxing guys. Al-Fatihah kagem Mbak Davina nggih. Mugi-mugi ditempatkan di surganya Allah. Niku jenengan buka Mas blog ini. Oh, ada sate. Iki sate kambing. Ya, iki sate wedhus ya. Enek sate kambing. Kalau diinteni Mas Arif, kuline wis do ning kono. Pak Su kon rene Dek, tak bagi sate sak porsi. Ki sapa sing mbok telepon? Peteng. Tapi ning ganteng tapi. Lemu Mas kuwi ora tau mangan damen ora tau. Selikur mbok pira itu selikur Dek, sik kaya 20 suwe kok. Tapi nek kondang lemu Mas kuwi. Dek Dinda cek ngisak. Ya. Bukai. Harus penting mbok weki 1000 ne wis. Ya sesuk aku mau 1000 ne. Iki bayek. Apem. Ya sapine lemu Mas. Terus ayam iki iwak doro. Pokoke dicampur-campur, guys. Lho, enek kacange, enek tahu. Terus apa iki? Tempe, kacang, iki sambel goreng. Lengkap. Terus iki jajane. Loh, enek rotine. Loh, wah lalalala. Rotine samplek. Terus iki kerupuk. Terus recek. Terus gedang. Terus iki ada teh pucuk. Terus iki gemblong tape. Ya sesuk nek bosir rene tak jero. Tuh, enek Bosir sesuk. apa? Sing Enek ajange barang. sesuk ning nggon aku. Ajang apem. Sesuk nek tekan kene bibirne pasti nang Ajange bagus, guys. Kirimno aku nah. Udah sate. Langsung tak jan lorono. Es mantap. Iki ceritane ya, guys. Dhisik kan ditumbas nopi Pak Suko online. Lah gak enak belas dan tenan. Malah sikile dhisik iki tak jabut lho ora kenek. Jarene iki penak-penak yo, tapi sikile iki rusak kok ngene, guys. Nah, jendikanku iki suwak iki. Oh. Kena keong. Leweh kaya ngene. Iki sing kene iya. Jerone iki iya, lah sing iki iya. Kok ya jendikan kabeh aku kadang iki heran aku sing kena kok mesti jendikan. Kene yo mbleweh. Iki nek sesuk gak tak andiplas yo ora iso pergawe. Kudune ngandiplas. Tuh. Wis rusak-rusak sikil iki. Kukuhe rupane sampe do kaya ngene iki lho. Oh, ya Allah. Piye? Harus kok manggil. Urung mulih paling nang mandek. Sate, ki roti. Pakmu nang udah dinteni kengko. Mas Arif. Waris mbok kon apa? Hah? Dulungan. Kon rene. Lah engko ndang urung mulih, cek mlaktor nutupno wae eko kemang. Apa gobar? Mbok. Gel kene dhewe ngantek sore. Lho, jere sapa? Kowe mosok ndot ngantek sore? Ora ngantek jam 3. Lho, lah kaosem ning kono genah wis mbok ganteng masa aku teh mulih rontok esuk kemang. Nang mandek. Cara mono Mbak Vina cara ijek ngono paling anu ya Din. Sak umurane apa tuwek Mbak Vina, Dik? Tuwek Mbak Vina ya kacek pirang tahun, Din?
2 tahun. Kok isa umuran Dinda ini guys. Ya, kelas loro ini iki Dik. Ninggal iki kelas loro ini. Ya semoga-moga anu ya guys, minta doanya moga-moga ditempatkan di surganya Allah. Moga-moga diparingi tempat yang terindah. Kasihan cek cilik kadang iki wis gak enak. Terus kalau diceluk Mas Arif, do mangan-mangan sate apa-apa lho. Niki sate wedhus lho. Napa ngene? Nganu Mbak Pina, sewune Mbak Pina, teman. Endi diapis ndi? Pitik iki Selasa mbok jipuk urip apa nganu? Tak tukokno Mbak Pita. Waduh, waduh. Ya Allah. Anu, mbok jikok mentah ngono. Lah ngono aku nganu lho job putik koyo ngene, Gus. Apa? Selasa kuwi tandur ngene Mbah Sri, Rebo ning Bulaan. Piye iki, Sron? Apa? Lah nyelehno ndak ya pantes ya. Engko lombok lha iki lho aku agek magrib yang gek mulih iki. Engko lombok ning kidul omah kuwi lho jane iki mang ndang do rene jubuki ngono adik sesuke sekolah. Aku lho ora kober belas sampe serah ning omah belas sedina iki mang. Mosok lah nek nang aku terus Mbak. Lah mosok apik dirarono. Rarono enggak? Iki. Pantes lah. Iki rono. Kok arek kok nek gak nganu ya engko Rebo aku tak gak melok lah. Ben wong-wong bendo menyang dhewe. Ya. Lah iki lho lemam berkat kok dipipis lha apa? Ndang. Kudu turu ngantuk. Iki lho ngerti ya? Nek tape, nek sate. Nek ayam. Ndang. Nang buka kuwi. Ndang. Lah sing ndi? Mundutna sendok. Heeh. Papa melok kokong. Nggih, ning Mas Ajis. Tak terno-terno. Lah ya iki pita emang tak WA anu ayam ready ngono. Wong ijekne turi. Kanggone sok apaan, Bu? Selasa ya Pit aku ngono. Engko nek anu ngen dibubutno mesisan. Engko digorono mentah ngono nek anu terus sitoke diingkung misan kayak ning kulkas ngono sesuk karek nggodhok. Ngono ra wis e. Engko angger jikok pitik, Mbak, ngono. Sik sapa ki?